Memuji marang kang kuwasa tinggal itu maring pangapura urip kemayang uga kanthi mulya kula nuwun kompak ya aja bisa jadi ani marang wong tuwa yen nangis itu apa wedi apa? Lah kok cedhake kalau nangis ki Pak. Kayak kecil iki. Udah, jangan marah ya. I love you. Mbak Sita. Nangis bahagia. Butuh raiku. Mbok sehat-sehat nggih, ming guyon lho, ming guyon nggih. Sudah jangan nangis. Nggih. Udah pakai pempes? Udah oh ya. Ya Allah, barakallah. Sembah nuwun keluarga ageng saking panggung. Panggungipun pundi, Bapak? Oh, berat banyu. Ngandap berarti. Loh. Oh, mriki. Ngandap terus mriko. Oh, nggih, sembah nuwun. Kula wau sampun wonten seruingan bocoran. Keluarga saking Penggung kersa ngegengaken malih bangsa. Terus iki. Kok ora piye to, Pak? Iki mau wis enek bocoran kok. Kasumanggaken. Dalem. Kasumanggaken mangke serengan kula sakonco Narayana dan juga yang menyaksikan live streaming dimanapun Anda berada dari syuting gak kira TikTok Pak. Redmi video syuting gambar bening tegoni miring. Ya. Kita ucapkan selamat siang semuanya. Sembah nuwun. Saestu Bapak mangke mbok bilih wonten sasmita ingkang badhe kersa bangsa asumangga. Keluarga saking Tempel Nawangan. Nggih. Lega pun didulur tempel. Sing mlebet niku lha mambune lagi ketempel lho Trawa. Ayo Mil. Kita akan tempel. MC ini ngece MC ini. Tempel. Nggih. Delok kalian tempel sembah nuwun sanget. Pun derek ngregengaken suka parisuka berkahipun Romo. Niki yo sing Mas Gareng. Dawuh Romo monggo. Oh mriki sih. Sekedap niki anu ngepet sampur. Lo tak ngempeng ngamuk kan? Nah, siap nah. Niko kula remen sanget buat budi wonten dawuh. Lho, lha pripun? Panjenengan desa niku. Napa? HP. Redmi niku. Oh, Redmi video syuting. Iya. Pandang rendah oleh sebagian orang. Betul sekali. Jasanya besar. Itu jasanya besar. Napa kok? Pelestarian budaya. Oh, alhamdulillah. Jadi banyak masyarakat yang oh ngaten. Niki Redmi ini. Ini nanti diupload di YouTube atau gimana, Bapak? Ada YouTube, ada TikTok. Ada YouTube, ada TikTok. TikToknya apa, Pak? TikToknya? TikToknya? TikToknya Elisa Condro Elisa. Juga YouTube-nya sama itu. YouTube-nya Sukisno Gigi Channel. Oh, Pak Sukisno ya. Ini siap. Memang sengaja kan untuk kami ini sekali kami. Iya, betul. Tayub itu memasyarakat bukan betul. saja
kaum pria. Nah. Tapi wanita pun Piantun putri nggih. Dari yang kecil, yang remaja sampai yang tua. sampai yang tua. Saat ini pun rata, bahkan satu kabupaten Pacitan semuanya dari perwilayahan insya Allah sudah bergelut di bidang tayub, belajar tayub. Sebagai orang Jawa sebagai Betul. ternyata kita semua sudah kembali lagi ke jati diri kita. Amin, sebagai amin, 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 orang amin. mencintai diri sendiri. Nggih. Pun monggo terus ke. Wong Jawa Redmi. ojo nganti ilang Jawane. Redmi video syuting, terima kasih sembah nuwun. Nggih, Pak Sukisno Gigi Channel. Iya, Pak ya? Iya, channelnya, Pak. Ya. Dulur saking tempel ikan lenggah menika Mbak. Nggih. Ampun bosan-bosan nggih. Ya Allah. Nah, MC kurang itu. MC berapi aku bareng. Mbak pilih wonten dawuh kamu duta lagu tetendangan kan sasore sang kula sakon sakete dalan kan tetep saring aku sama iki. Alon-alon aku sudah lagu. Aku ben halus antek makasih. Entek. Dawuh. Oh, ini mah enggak Ayo Bima. Ayo. Ayo. Oke. Ya. Alon. Aku Bima. Oh, saya kira nampani ya. Ada dong. Sakit monggo. Berkahipun. Mangga. Monggo. Iya, baik. Menghilangkan saestu niku mau menghilangkan asam urat, kolesterol, darah tinggi dan juga kencing manis. Kenalke nanti goreng. Piantun 3 monggo. Nggih. Penak. Tidak dipungut biaya. Nah, tidak dipungut biaya. Lho kok yo ganjil. Mboten sekawan piantun sekawan. Oh, mulai. Iki aku tak nyanyi anu. Monggo. Dawuhipun apa? Karang kates. Jogipun? Teh, rokok kopi. Rinse. Oh ya. Karang bakar. Karang kates. Kamu karang dempel aku. Mas Gareng, dalem. Iki barangmu tayo. Oh, ini keluarga nggih. Monggo kersa derek. Ayo. Mosok ra gelem ayo. Lah nggih mosok koyo ngono gelem. Untuk ngalahke kerajaan ibu itu, Mas. Ora gelem ditawani. Aku kok boten kepanggih kalau. Oh, sakit tembung. Ya, oke. Oh, ayo. Iki keluarga sampeyan monggo. Awit kula mboten paham setunggal kula sami. Sinten bapak ingkang ada saben rumah? Monggo Pak Sinten. Saking lambung. Mau dalem pun. Pun kan ten mriko lan mriki derek. Mriki iki di streaming disaksikan oleh 1.200 penonton dan juga malaikat. Mbak Bejan. Pak Mijan. Oh. Mbak Mijan. Oh, Mbak. Rosoko ya Mbah Mijan. Mas. Eh. Iki ngene iki rasane ra kaya melu Narayana. Kaya melu anu dutan aja iki Mbah Ena. Monggo Pak. Kiko nek ora tayub ora oleh ingon. Ya, Karang Kates. Nggih. Monggo Pak. Amin sampun sawetawis monggo. Ingkang sampun tikang tok sampur makur mentan. Kasuwun singgal saking panjenengan wonten sasana budaya.
rawon rawuh monggo.
Ngoten. Bebayar. Nggih. Apa kakak? Pudang kuning ke fulfilling. Oh, podang kuning katampen pepeling. Nggih. Pamundutan saking Bapak sinten menika? Dari ibu. Yang nyawer bapak, lagunya iya. dari ibu. Oke, sembah nuwun. Podang kuning. Punika ingkang kabelar kabudayaan Jawi kangat pinurung. Malah ayu tinggalaning Sing tak sayang. para kina ingkang danten uri-uri.
riyen. Salim riyen. Ya. Salim riyen. Karo tak peluru tali-aline ra kenal. Sembah nuwun keluarga saking pundi bari kok temel. Nggih, sembah nuwun nyaringi dulur-dulur kadang-kadang ngaturaken pasugatan ingkang sampun pikantuk pasugatan keluarga wonten dalem ibu-ibu pun rahapi pasugatan kanthi sekeca dan kersane maroto sumrambahkeun suka tetembangan kalenggahan sonten samangke setunggal bokor sawiji dipun pinangkani dipun aturaken nggih tukang masak wonten dalem wingking ya iwala gune ayang-ayang bubuk asmara siap terima kasih dulur-dulur ingkang sami nyengkuyung wonten dalem wingking ugi dari bakul pitik potong partai kecil maupun besar terima kasih jaluk lagune Dandong Cinta Tak Direstui.